Ayo. Ayo, posisi. Ayo. Bokonge Anita salah. Ayo. Bokongem ta? Ta. Piye Pak Pitono ki? Aja ngono aku, ora iso nyeblek bokongem. Nek ra iso ngomong diware Pak Pitono lho. Ayo bokonge tak dibenakno sik urung tak angkat nek urung bener. Heeh. Urung bener. Urung bener bokonge. Sik tak delok cocok sing bener sing ndi. Ayo Des, iku bener AC bener, aura bener Anita madhepmu keliru lho. Mulane tak tutuki tak mergo iku ah. Udan-udan keringetan ya lagi iki. Jane raja Pak. Iya. Rada cendek-cendek. Anta. Miki lho balik rene nek. Udun sithik. Sithik. Tak baleni 1 2 3. Beci pedake do blober.